dalu niki ditimbali warga masyarakat Sambiri ngen Rejo Kediri. Alhamdulillah Gus, matur sembahun. Nggih. Ingkang baku dalu menika mengeti tasyakuran wontenipun Bersih Desa. Nggih, Bersih Desa karo PHBN. PHBN ini mewujudkan bahwa masyarakat Sambi yang selalu taat dengan kenegaraan, yang selalu taat dengan kepemerintahan desa. Amin. Ini yang menjadi percontohan bahwasanya adat istiadat Jawa yang selalu dilestarikan. Maka dari itu tepuk tangan untuk masyarakat Sambi. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Sambi. Wah, jalebet. Welok lho niki dalu awet dhewe men. Sambi niku kaya dulur kabeh, Pak. Nggih. Mosan, Mas? Saestu. Kula niku kalih Bu Care itu sudah seperti keluarga. Betul. Pun kaya Mbak Yuklo piyambak. Kalih Mbak Lurah Endro menika mos kaya Mas kula dhewe. Betul. Dadi Sambi ini kalau ada gelar budaya, itu salah satu warganya pasti andil di dalam pagelaran pada malam hari ini. Lah kuwi kena kanggo patuladan. Contohnya ada yang support. Ini ada yang support pagelaran ing dalu menika jenengan benar sadar. Support tuh yang mendukung. Mendukung dan juga ikut andil pada pagelaran hari ini. Contohnya bakul tahu lontong pojok iki. Iki yo melu nyinden bengi iki. Iki dudu bakul tahu lontong buri kuwi yo blok kaya. Iki sinden bintang tamu saka luar angkasa masane. Lah lagi lek bakul tahu lontong pojokan iki. Dudu ngamun wae, pemot podo. Mangsane tapi alhamdulillah Pak, kula niku sami kaya dulur kula dhewe Pak Eko. Nggih. Bojo kula yo nyambut gawe ning kene, Pak. Mosok to, Mas? Nggih. Napa nggih, Mas? Bojoku lha niku nyambut gawe teng kene Bang BRI menika, Pak. Bagian napa? Asok, tenulan menika asok. Kuwi jenenge nasabah ora kok pegawe BRI mboten. Pangapunten, Mas. Dewe iki Mas Lutungnu ditangkap BRI jen tanpa kula men payu larang kok. Nggih, Pak. Poh, wani nggih. Weh, biasanya nek kali kula ming 20 cilik 15. Niki iso budal dhewe payu petang 45. 50, Pak. Dhewe kula niku. Tapi nggo sertifikat lemah. Kuwi ngadekke Mas jenenge. Pangsane gunane pemerintah pusat sampai bawah mengadakan PTSL. Iya toh? PTSL niku pembebasan akte dari akte menjadi sertifikat. Gunane ya untuk meningkatkan pinjaman barang, Mas. Perputaran perekonomian masyarakat itu akan maju pesat dikala bisa digunakan dengan manfaat. Ayo. Kula dalu menika mboten kok ngual-ngualke adat ingkang sampun lumaku, Mas. Nggih. Beliau Bapak Lurah sedherek jajaran Muspika. Lan ugi Bapak TNI Polri, Pak Kapolsek Lenggah. Pak Dan Ramil rawuh nggih? Rawuh no. Pak Dan Ramil rawuh. Nah, ini menandakan ada sinergi di dalam kepemerintahan desa dengan TNI Polri, Mas. Betul, Pak. Mula yen apike wayangan utawa tontonan kuwi gumantung saka penontone. Yen penontone iso menjaga kondusivitas yang tinggi, insya Allah tontonan ini akan membuat nyaman para-para TNI Polri. Iya, no. Nggih, mula niki nuwun sewu, Mas. Sing ora usah samar. Nah, nek perkara Pak Kapolsek iki nuwun sewu. Nggih, Pak Kapolsek Sambi lho. Nggih. Iki wis padha. Piye? Wong anakku ya ning Kapolsek Sambi kene, Pak. Weh. Dinas anak buahe dinese nyopet kecekel dingi. Cangkemmu iki. Kowe kuwi diamini terus malaikat nyekseni mbuh lho. Bapaknya penadah rupane. Iki bengi lak awake dhewe sowan Piai Sambi. Iya, iya. Sing diarani dhewe seneng-seneng ning aja nganti seneng ya ngene. Nah, kelo Pak Eko rungono. Pripun seneng-seneng kok aja nganti seneng-seneng aja nganti seneng dalam arti napa? Wong ki seneng oke ning aja nganti kladuk. Bener. Wong warek kuwi nek kewarken lak mboten kepenak. Jenenge kemlekaren. Nah, ngoten niku. Dadi paling tidak yen pas seneng ilingo yen pas susah. Yen pas penak ya ilingo pas rekoso, yen pas sehat ya ilingo pas loro. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Dan manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Jadi tembung-tembung ngoten niku termasuk tembung niko berakit-rakit ke hulu berenang-renang kemudian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. Nah, ini yang bisa ngomong sopo gitu. Bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. Kok iki loro-loro ya saiki yo mati samalan. Kok mesti ngentai lho iki. Maksudnya Mas Eko aku ki neruske omongane Mas. Lah iya, tapi yo urung mesti lek berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian, bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. Nyatane togo ki yo loro-loro yo akhire mati ora seneng blas. Lho.
Kuwi wis kodrat, Mas. Ya berarti kan yo kata-kata kuwi rumus lek bener to, Pak Eko. Berarti bener katane ku piye lek ngono dijal? Lek omongane wong biyen sik kok klerokke. Yo rasa renang. Kok rasa renang ke piye to? Kuwi lek kata-kata bijak yang sudah dirangkai, yang sudah dibekukan oleh masyarakat Indonesia. Dibekukan perbahasa. Kaya dene tong kosong berbunyi nyaring. Arep beriak tanda tak dalam. Kaya panjenengane masih kaya ngendikan ngoten niku. Piye, Boy? Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Uang ini luwe api tenang timbang kakean omong. Nah, mergomong kakean omong ini dia eneng gunane. Betul. Iki peribahasa tenan deh. Lek meneng, nggak ada gunanya. Uang ini sing api ini uang meneng, uang tenang. Koyo air tenang menghanyutkan. Kualitas. Tong kosong berbunyi nyaring. Kakean omong dia eneng gunane. Berarti saman ki rasa sadar saman ini. Ora sadar piye? Kakek ngomong, ora ana gunane. Saman asmane sinten? Eko. Dadi apa? Galang. Omong ora kesore nganti isuk. Ya omong. Lah iya, sapa sing ngomong ora ana gunane? Nyatane dinyang ya angel ram. Ayo. Ngene lho. Ayo apa? Lah kuwi kan langke urung mesti kakek ngomong ki ora ana gunane. Nyatane jenengan kakek ngomong ya nyatane ya ana gunane. Pengacara itu ya banyak bicara yang juga dimanfaat, ada manfaatnya. Gino mboten to Pak Eko? Lah iki kan mergo pekerjaan. Lah nggih, tapi kan kata-kata kuwi ora ngono kuwi Pak Eko. Sing kate pripun? Sing dikarepne wong iki aja gegem tangan. Ya, aja begar tangan ning gegem tangan. Lek gegem kuwi awake dhewe nyambut gawe. Lek begar ora iso ana wong ora nyambut gawe kok. Lek gegem nyambut gawe tenanan. Lek gegem ora entuk dhuwit. Ora entuk dhuwit. Lek begar entuk dhuwit. Sampeyan ro Christian ora? Christian, Christian. Dan Christian kenal mboten? Tau ro. Dadi napa nika? Petinju. Begar apa gegem? Gegem. Bayaran ora? Bayaran. Lah ya. Sapa sing ngomong gegem ra leh apa-apa? Ya bener kae. Lah nek petinju. Ayo, sama tau tuman petinju, begal tangane ra nyulek matane musuhe. Ngono lho lah, ora nyulek matamu ngono ya. Kak, aku iki sopan kok. Pakul pentol kae. Pakul pentol kae ngene. Ayo, kaya gegem. Nyatane ya bayaran. Tau tuman, mek kene mek dicekelok ngene. Ayo, lah ceblok ya. Ngene lho, Mas. Pripun? Orang itu kalau bisa jangan berpangku tangan. Lah iso ngadeko sing jejeg nyambut gawe. Lumaku wa jumangkao wong ki yen wis diwenehi saranduning badan jangkep kuwi diwajibke kanggo istirahat lan budidaya kaya ngerti pitik pitik ki geleme oleh tanganan lek ceker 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 menungso ya ngono lho ngono lho nek ceker arek lambene apa iso mangan mau digolekne gambaran contoh sing apik kok ngadeg Mas gumregah gumregah ngadeg kok kaya pitik ngono lho siapapun yang mempunyai kaki yang sempurna kuwi iso ceker-ceker utawa golek pangupa jiwa golek sandang pangan mula wong ngadeg kuwi diharuskan wong sing sregep nyambut gawe wong yen lingguh kuwi tundane ora entuk apa-apa nggih iya no contohnya kaya wong ning sawah kayak macul ngadeg ngadeg berarti lek lingguh ora entuk apa-apa wong lungguh sampean ki berarti nyepelekne yoga nyepelekne sinden sampean ki lah ngopo sampean ki yo ora sadar sama lagi ngadeg apa linggo? Linggo? Bayaran apa orang? Bayaran lah ya, siapa yang mulai linggo orang bayaran? Ya, kok ya linggo? Mas aku peribahasa kok ndak kena iso to Mas karo Mas Kluruki Mas. Ngeten Pak, ini ahli dalam bahasa srikalan. Dadi nek bahasa-bahasa bijak niku sakala ditentang kali niki. Hati-hati jenengan. Tapi jangan, dengan jalur yang benar. Niki nggih bener Pak. Tapi paling tidak kamu harus tahu di mana letak sebagai pemimpin pagelaran itu Mas Dalang. Kenapa beliaunya itu menghadap ke membelakangi penonton, menghadap ke pakliran atau kelir? Karena fokus ke depan adalah satu kemenangan bahwa orang itu bisa fokus menatap ke depan. Mula beliaunya selalu menang. Lho. Adikmu yang seru. Nyapa kok aku ngadep rono? Lho. Karena berpikir fokus maju. Maju. Lho bener. Maju adalah titik kemenangan. Kalau mundur adalah titik kekalahan. Agustus sandingi lomba iki lomba tarik tambang ki, tarik tambang lho. Maju malah kalah lho iki. Mundur malah menang deh. Awet dewe malah goblok. Lah musuh iki rumah sakun dhewe nek kok.
Lah terus argumentasi yang seperti ini kamu bisa. Mungkin buat sing rodok tatak ngadepi suasana to, Mas. Nah, gitu loh. Aja mek nyirika. Lek nek suasana audiens sing lebih banyak. Kita harus tatap ke depan. Ngono. Dadi sampean ki iso ngomong ora iso nglakoni. Bien. Sesuatu hal sebagai manusia kita harus tatak apa yang kita hadapi. Betul. Aku tatak menghadapi penonton. Saman tatak menghadapi penonton nyatane yo makam ada prene terus. Wes ora usah ngomong liyane, Kak. Ngene, Mas. Ayo, dalang ki sebabe didepke rono ben ora ketok wadine. Lah nek dalang mbok depke rono deboke ning nggone ndodok. Ndang yo kene sorotan kamera bluh lah dalangnya kok gimbal kentang wong wayahe dalange yo ngene nek dalange madhep rono enek deboke dinggen cem-cepan wayang lah nggih mulane niku awake dhewe niku rasah adu argumen sing penting pada malam hari ini awake dhewe iki padha golek benere ora golek salahe. Nah wong iki ngoten niku Pak Eko. Lah sing tamone ngene iki lho Pak Eko. Iya lungokno Pak Eko. Wong iki sing bener golek salahe aja golek benere. Uang lek iso golek salah ning aja golek bener. Aja dadi geni ning dadi banyu. Ah. Iki lho Mas. Lek dadi banyu kuwi adem. Aja dadi geni ning dadi banyu. Ora usah ngombe kopi kowe. Lho. Lah ngapa? Lek banyu lek geni apa iso ngombe apa plembungan wetengmu. Lho maksudnya banyu kuwi diwenehi ngendi-ngendi wae iso ngepaske. Lah kowe karo banyu wae kalah kok. Lah kok iso? Nuwun sewu. Jok lutuk ning kali banyu mon kalah, Pak. Pripun Mas? Banyu kan nek umpama diadai gelas dadi piye? Segelas. Dat umpama banyu diadai bak ngono kae sak bak. Lah. Banyu nek diadai kolah. Sekolah. Lho, banyuwe sekolah kowe ora sekolah. Dajal tak takoni. Wong kowe karo jati dirimu wae ora apal kok. Apa ngerti sampean Maido Masiko? Masiko paham dengan pakeliran pewayangan dan cerita pewayangan. Nah. Mahabharata dan Ramayana. Lek Mas Klitik wis duwe penemu perkara banyu kowe kalah. Ini lho. Lek kowe mbendino melu wayangan saiki aku tak takon, wayang apa sing sugih dewi? Ngono kuwi lho. Hayo apa? Golek ono. Hayo apa sing ditakoni? Sing ditakoni sampe kok teko ngono kae. Aja kapan duduk lho kowe. Lah kok tak lapone karo bakul tahu lontong kowe. Eh, nyapa kok bakul tahu lontong dipaske ning kene? Mergo ning kene iki tempat parkir. Tempat parkir. Dajal tak takoni. Mendina sampean melu dalang sono-sono. Akeh dalang api-api tur akeh sing kok eloni. Wayang apa sing sugih dhewe? Ana, Mang? Wanoman ketek pengabdian kok. Limbuk. Limbuk iki ora duwe apa-apa abdi kok. Anoman. Anoman pengabdian ra roh. Apa? Wayang sing sugih dhewe iki Bisma. Lha kok iso? Bise limo Bisma. Kayak bedian apa toko kok iki. Aja sembrono lho. Piye-piye iki ilmune masih kok yo dhuwur lho. Wong bisa lima wayo bespo. Wong ki aja. Ayo, ana sampe ngerti jajak. Wayang sing aksarane mingkem apa jajak? Sekutrem. Oh, sekutrem ana. Limo, limo jajak, limo. Sekutrem. Ben bengi lak uripmu gandul sing wayang to. Sekutrem. Siji. Padrim. Loro. Sekutrem. Terus, Padrim. Lah mek loro tok kowe. Disangel kuwi ya. Lah berarti Janaka, Janaka. Oh, oh. Sekutrem. Aku mbahasa wengi sekutrem magrib ngono terus kowe. Bisma. Nah, oh, lho kok piye? Lha apa? Wayang sing aksarane mingkem ki akeh. Ning sejatine sampean mboten ngerti. Apa ya? Sekutrem. Sekutrem siji. Mingkem. Kem. Madrim. Madrim ya loro. Padha jane asline padha ya. Semar. Oh, semar iki ora mingkem, Semar. R. Semar. Ndekem. Oh iya. Semar. Semar ndekem. Cakil. Cakil ora mingkem, cakil. Loh, ndekem. Iya. Masa iki ndekem barang. Loh iya no. Pergiwo. Pergiwo iki mengo. Oh, ndekem. Masa wayang ndekem, masa mencer kabeh wayang. Lho wong iki bleset to jak apa wong iki omongan. Aja ngrembug kuwi lho, Pak. Lah dadi kowe wayang dadi apa jajak? Heh? Wayang lo dadi apa? Betara Brama lho. Loh. Dikdoyo ya. Iya lho. Diwane geni lho. Weh, ngantek enek apa-apa tak bom. Loh. Sinden ra gelem tak sir, tak bom gundule. Lah nek bopong dure ra apa-apa, lah nek ngisor ketek. Ya bene kemriti kok ketik ketik. Kowe ora ngesakne lek kok bom ini terus sandangane regane ra. Ora masalah. Sing penting aku dadi Betara Brama. Loh. Sampai dadi apa? Betara Brama, dewane geni Pak Eko.
kula tak usul Mas Iko. Pripun Mas Didik? Yen Mas kula jogluduk dados Bathara Brahma. Dadi apa kowe? Kula tak dados Bathara Bayu. Weh, lho apa kowe? Durane angin. Angin. Sesuatu yang tidak diselesaikan pasti bisa diselesaikan. Dewa negeri lah. Loh, geni lah kayak mutup-mutup tabrak angin rasidho murup, Pak. Oh iya. Tetep kok. Loh, iya no. Bathara Bayu, Mas. Bathara Bayu. Nggih. Yen kowe dadi Bayu aku rasidho dadi Bathara Brahma. Dados napa? Krishna. Wah. Krishna modele kaya sandal teklek ngono. Lha raimu. Apa kok Krishna? Dewane katen teman, aja sampai adik karo Mas Ki derdah kudu ruku nyawiji dadi siji. Ora gelem aku. Yen kok nyawiji ora gelem. Lho dadi opo kowe? Dadi Narayana. Iku culuke jare iki. Napa? Narayana iki namane Krishna ya, Pak. Namane Krishna. Nah, Narayana iki namane Krishna, tuweke iki Krishna namane Narayana. Lho, la nek Krishna nek kowe tuwek-tuwekne rupane kowe kuwi, aku wegah tuwek. Enam terus, Pak. Pangan Narayana. Lho, iya no Krishna modele kaya gemuk ngono kuwi opo ya? Wah, wegah no aku. Dadi opo kowe? Narayana. Kowe dadi Narayana aku dadi angin Pak Eko. Lho, hubungannya apa? Kowe pas danen Narayana tak labone angin masuk angin tak sedo metu bongko kowe. Ayo aku dadi lengono. Terus tak blonyoki wiwit kon dhuwur nganti tekmekane ngesor. Angin metu kok kene. Yes. Oh. Yes. Kowe dadi lengono. Lho iya no. Aku dadi klopo Pak Eko. Apa kuwi? Klopo no. Klopo ya ngetokke lengon. Yen lengone kaya kowe aku mau ngetok lengo. Lah ngetoke apa? Gandos. Kowe ra gelem kalah, Bos. Iya, Bos. Kowe dadi klopo, aku dadi bajing. Lha apa? Munggah. Terus gandosmu tak krikiti. Oh, coba krikiti perih, aja. Iya ta, Bos? Aku dadi bajing, aku dadi seng. Loh, hubungane? Gulu-gulu tak blebet seng kowe bajing arep menek klopo kepleset boso embeyen kowe. Loh. Aku dadi gunting. Aku dadi wesi. Loh, aku dadi polisi. Wesimu colongan. Aku dadi beras. Polisine berase dipangan moh polisi koyo kowe. Loh, kowe nyekel maling lumuh lintuh-lintuh ngesot kowe. Aku dadi wereng no. Aku dadi obat wereng. Loh, aku pabrik obat wereng. Aku dadi Bathara Brahma tak bong pabrikmu. Kok balik lah yo balik ya Mas ya. Kok ora temu ta iki? Ndak cetuk piye iki karo. Lah kowe kok balik Brahma meneh kowe. Wis gak sida aku. Lah nyapa? Aku tak dadi bojone bakul tahu lontong ae. Iki lho bareng iki PHBN lho. Lah lho Pak Eko wis ngajeni lho engkel-engkelan lho. Itu lho Bos. Awake dhewe engkel-engkelan. Kok gandeng kok gendakmu ae. Awake dhewe ngeten lak bumbu to. Ngene lho Pak Eko. Konsep konflik dalam pagelaran itu hanya untuk pelengkap untuk ngeramesi suasana ben kisah humoris. Mulai yang menyangkut dengan adicara utawa pagelaran dalum nika. PHBN itu lah peringatan hari besar nasional. Yo. Bahwasanya kita harus paham dengan hari-hari nasional. Nah, paling tidak ada bahasa Harkitnas, hari kebangkitan nasional. Nah, Hardiknas, hari pendidikan nasional. Harpitnas, hari kecepit nasional. Nah, dasarnya ngono iki Pak Eko. 21 April itu adalah hari R.A. Kartini. Nah, 10 November pahlawan sekolah aku kok. 2 Mei pendidikan nasional. Kalau jelas 17 Agustus kemerdekaan Republik Indonesia. 2 Juli malam Selasa Pahing. Geblake pakmu kuwi. Sik to tak terus kese. Karena kalau 17 Agustus sudah ada lagunya. Nah, no itu hari apa? Dari Senin. Lagunya apa coba? 17 Agustus. Nah, dari Sabang sampai Merauke. Harus paham lagu-lagu nasional dan hari nasional. Iya. Pamane kayak Nina. Ibu R.A. Kartini. Nah, Nano. Halo Bandung. Ini. Nona. Sorak bergembira. Wih nyanyi kecemplung blumbang selulup. Enak kok iki. Hari ulang tahun RI yang ke 79 dan juga bersih desa Pak Eko. 79 berkaitan dengan sambi. Itu makna yang luar biasa. Itu adalah tujuan. Panjang kae masyarakat sambi insyaallah pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti.
kabagyan kamulyan katentreman benjangipun saged mayungi sedayanipun masyarakat Sambi. Amin. Tujuan. Tujuan. Sembilan. Sem itu adalah sempurnakan masa hidupmu. Wong yen urip kuwi aja wale-wale berbuat kebaikan. Insyaallah wong nek nandure apik tukule mesti apik. Wong nandur bakale mesti ngunduh. Ora mesti pangan wereng ilang ngunduh ya. Wong kuwi pribahasa wong nandur bakale ngunduh wong gawe bakale nganggo. Ora mesti nduduk kuburan ora dinggo dhewe ya. Hal ini dasarnya beda kok. Kalau sem itu sempurnakan hidupmu. Bi itu adalah bimbingan dari pejabat daerah turun ke desa turun ke masyarakat, bimbingan atau bahasa lisan yang bijak ini bisa diestafetkan untuk masyarakat bawah. Mula maju ono desane makmur ono ing wargane. Landasan lidah yang basah, mari kita baca Al-Fatihah sekali melangkah keluar dari rumah, insya Allah ketemu barokah. Amin. Allahumma amin. Niki lho Gus, dadi bahasa kan ditoto. Perkara usia sampean lebih muda dari Mas Kutuk. Ning perkara kasepuan dan kata-kata mutiara, kake kaduan sampean Mas. Ada Mas, rupane di sini mek ngelok-ngelokne, ngalahne, ya toh. Ndak ada yang istimewa dalam pembicaraan. Lah ku lho, kaya Mas titik lah. Kowe iki nek nglarani atine liyan, kowe besok mesti dilarani. Ning nek kowe nyenengke atine liyan, besok mesti disenengke karo Gusti. Jajal kata-kata bijakmu apa kaya Mas titik. Ora iso wong contonge ya mik maju tok ngono kuwi ya. Ora iso kuwi. Ngene. Ngene piye jajal jajalmu? Aku lek ngomong kata bijak. Nggih, saya itu berbicara dengan situasi dan kondisi, Pak. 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 Nyapa kok adek iki main ana ing cedhaking perapatan Sambi? Nggih. Ini bahasanya kita bisa paham. Sambi iki bis insyaallah kedepannya dadi desa yang akan dikenal seluruh warga masyarakat Kabupaten Kediri ana lor kidul etan lan kulon. Perapatan itu salah satu bentuk arah angin, Pak Eko. Jadi Sambi itu terkenal papat kiblat, lima papat kiblat niku arah angin Pak Eko. Papat kiblat lima pancer. Jadi uang papat kiblat lima pancer iki ora lali karo jawane. Mulane manggon ning perapatan. Uang Jawa ora lali karo jawane, uang Jawa sing ora jahat, uang Jawa sing ora jahil iki ya wong Sambi kene iki. Lah kok tuladane? Tuladane manggon panjenengan iki cedhak ning perapatan. Perapatan iki wong Jawa iki nemu pasemon papat kiblat lima pancer. Kita nang lho sing papat kiblat mong papat kiblat ki etan kulon lor kidul lima pancer ki ya pagelaran bengi jenengan ngasto ringgit ing dalu menika saiki kok en nyapa kok manggone ning pasar pasar. Nah tak omong ini wah iki aku wis ngomongin iki situasional Pak Eko. Iya Pak Eko serius Jan. Pasar nyapa kok meneng pasar nggih paki saka tembung muga-muga paki paringono karahayon kamulyan kesehatan nggo kesejahteraan. Insya Allah warga masyarakat Sambi sawise sing gelar wayang ing dalu menika muga-muga kabeh apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah matur nuwun. Sar iki saka tembung sareng-sareng bebarengan gotong royong. Karena gotong royong iki sepatibasan ana kata-kata ringan sama dijinjing berat sama dipikul. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya Sambi itu warga masyarakatnya berbhinneka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua, menanamkan persatuan dan kesatuan. Waduh. Iki lho Pak Eko. Sampean mesti gumun. Kok iso ya ya. Lho, kula niku ngeten iki Pak Eko. Nyapa kok awake iki didepne karo bakul sate gule. Iki nawe dhewe wong Jawa ora temu Mas. Ora temu mergo kowe ngerti sate gule iki titelmu dokter. Dokter iki apa kowe? Badokmu banter. Aja didok kok badoke banter. Iki aja didelok saka sate guline Pak Eko. Ning arti sate gule kuwi apa? Artine sate gule iki apa? Sate gule iki saka arti iki sak sunduk iki biasane 20.000 Pak Eko. Sejinah lho saki saka tembung sejinah sak sudut lawe kowe bongko sik tuku saki saka tembung alis kesek saki saka tembung sayek seko kapti perangkat akan dekat perang masyarakat akan nuruti apa yang menjadi dawuh pejabat pejabat insyaallah kedepannya bakal nuruti apa sing dadi aspirasi masyarakat. Perangkat insyaallah akan menjajarkan masyarakat dan insyaallah jajaran TNI Polri akan melindungi dan mengayomi masyarakat. Saiki sayek seko kapti TNI menapa Mas TNI tekad
TKT wis podo, TKT wis nyawiji, TKT apa, misi dan visinya sudah sama, bahwasanya akan menjadikan Sambi ini desa yang menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Kediri. Tepuk tangan untuk desa Sambi lagi. Wah, loh, sate gule, sate jajal iki gu kuwi sene to gule guki gunungan ora sadar kowe tak kira guguk guguk ora dasmu guki gunungan bersih desa PHBN ora lari gelar wayangan gunungan utawa wayang ini yang menjadi ikon budaya Indonesia. Gunungan kok sebabnya bentuknya kaya wong nyembah ki kepiye? Nyembah ki ngelingke warga berkat Sambi ki ora lali manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dewe-dewe. Alhamdulillah ya. Leki saka tembung lirwa, ora bakal lirwa tetep waspada. Loh, sate gule lho. Ki aja didelok mung iki ki artine Pak Eko. Loh, sate gule iki. Le. Loh, lirwa. Oh, kita yang jalan yuk kopon. Lah yo saya jenenge wong aja ngati lirwo. Aja lah yo, kene iki ora bakal lirwo, Pak Eko. Lho, kowe iso ngartene wong merek kleru leono lirwo. Lho, yo sampean iki yo aku jelasnya apik. Kadang-kadang utek iki jajal saiki lek mie ayam yo apa jajal? Eh? Kuwi mie ayam. Lah situasional jajal. Kowe ngomong sate gule to. Mikir saka tembung mikir tonggo teparune. Ngapa kok dipikir? Loh, tegese kene iki tidak mempunyai jiwa idealis dan tidak mempunyai jiwa egois. Bakal ngewangi sapa sing ra duwe, bakal ngewangi sapa sing njaluk tetulung. Jadi sini bisa dinamakan masyarakat yang saling tolong menolong. Gotong royong. Gotong royong. Dayung bersambut. Dayung bersambut. Miki mikir tonggo teparune. Iya. Ayam? Ayam ki pitik. Iya, nek jenenge dadi ayam ki ora nek kok ayam ki mentok no. Kowe cangkemmu iki saka tembung ayam uripe. Iya iki yang maha kuasa yang selalu disembah. Akhlake apik-apik, maki manut tataning negara lan agama. Alhamdulillah. Lho, yam. Yam. Masalah ayam ki nyawiji Pak Eko sama. Oh, A Y A M. Ngono. Ene artine iki ngene-ngene artine lho Pak Eko. Iya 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 iya. Lah kok iki pas enek cagak pas huruf P. P iki saka tembung pepeling. Wih, ngelingke. Jaman wis saya tuwek, saya tuwek, jaman wis saya ora ngenyek wae, ngenyek wae. Siap iki. Kok sak ceduwe. Pepeling. Loh, pepeling. Menungso ki menus-menus. Kakean dosa. Mulane Sambi ki sing dari warga masyarakat sing hebat. Senajan dari tahun ke tahun yang lalu ora lali marang budaya iki tinggalan nenek moyangnya awake dhewe Pak Eko. Oh iya iya. Ngono lho, Pak Eko. Dadi pepi pepenget lan pepeling. Mergo menungso menus-menus kakean dosa, wong urip mung mampir, mung mampir ngombe. Kuwi paribasane wong Jawa mbiyen. Wong urip mung mampir. Nah. Tut wuri. Handayani. Cerbasu. Mawa biyo, Mas. Mergo menungso. Menungso saken dosa. Ulu nafsi dail kotor. Maut. Wong urip mung mampir. Ngombe. Iya. Ngono. Siji wis krasa lara. Aja jet liyane, Mas. Mas. Nah, ngono. Dadi aja sok single single. Single single. Ajining raga. Saka busana, Mas. Ajining saka lati. Ajining awak. Saka tumindak. Menungso. Menungso saken dosa. Wong urip mung mampir. Plemboken, Mas. Iya. Oh, malah ben saya. Yo, teruske, Mas. Nang ndi? Yo teruske ibu-ibu adik-adik Waranggono. Ayo, aku ngomong ya sampe dan. Anu, Mas. Serempak, Mas. Serempak, Mas. Serempak, Mas. Iki mau ono pangse, ono pemundutan lho. Nggih. Oh, ana ora ketang sak menit, rong menit, limang menit. Nggih, sida paksonan. Oh, nggih. Mbak kanca-kanca panitia mau ngene sing nyentil kula. Nggih, nggih. Siap-siap. Lah kula niki kula nyuwun serempak, Pak. Cobi. Mas Bagong nyuwun serempakipun, Mas. Mas, pripun? Niki upama digawe sing rodok spektakuler saged. Apa? Nek biasane Sri Tanjung niku lak mesti dedek piadeke cantik. Tur awake iso lencir kuning, seset kewes gendes. Upama kula request Sri Tanjung niki nopo? Piye ta, Mas? Piye, Mas? Lek sing mbok dekne kuwi lakone duduk Sri Tanjung, Mas. Napa? Serigala. Woi, iya sih. Malah, kayak tak ndok kok kayak. Ngono.
dek sing gak wis to. Engko yo ora. Engko dadi biung ban ya. Ngancani pokoke terlibat malam hari ini nggih. Pedele kaya pos kampling iki. Yo kono bang apik kok sondere. Yo. Sopi-sopi duduk. Duduk. Ayo aneh mari semua. Peran wanita Sri Tanjung mengungkapkan rasa keluh kesahmu bahwasanya suamimu telah maju perang mencari tumbal projo. Kamu mengeluh atau ngudoroso nek basa jawane. Coba yuk jaja action dan acting secara visualmu harus tertata. Coba sampean kok kono lho Mas bon? Sampean dari sana lah anu ning kene. Nggih. Ing riki. Sampeyan dadi apa, Mas? Heh? Sampeyan dadi apa? Sing nanggap. Sing nanggapi ya ben masyarakat Sambi nyapa kok sing nanggap. Ya aku maklar mosok ora oleh. Maklar kaya kowe ya sing yo sampeyan sing tukang nabuh. Ya. Cepi. Banip niki ngudoroso. Nggih. Bali di ben kita urip. Nggih. Rokokan iki nyambut gawe. Ayo. Ayo, Dik, sampean udah rokso, Dik. Sik to. Kakang Patih Sito Paksa. Sampun dangu angin kula nengku panjenengan rawuh dhateng mriki. Sampun dangu panjenengan nilaraken kula. Nah, sik. Iki harus direvisi, Bos. Yeah. Harus direvisi. Dok, ini. Kaya undang-undang direvisi. Kaya piye-piye lah Om Kritik karo Om Kluthuk lah mbiyen lah ya siswa budaya. Yeah. Oh iya. Kalau berperan menjadi Sri Tanjung itu kuasai panggung. Oh, kamu kalau action, acting, panggung itu harus kamu kuasai. Melaku. Nah, sing melaku. Jadi iso ben ketok iki apa jenenge iki? Menjiwai. Menjiwai kowe iki menek talang. Hei, kok menek talang? Panggung lho nyapa menek talang barang yo. Ayo. Mangsamu koyo walang klopo ngono. Ayo, pakai suara tenggorokan. Nggih. Kula menika. Nah, ngono. Sejatosipun. Mana ya? Insyaallah, insyaallah. Nggih. Iya. Ayo, Cal. Kalekmu nyapa to, gatel ya? Ora, benane klambi ki lho, ojo koyo ngono to. Nyapa? Dengar lho nggih sireng kowe. Heh. Kok ngenyek to? Oh, aku lho dengi waxing. Biasane putih kok ngireng to. Sing ngomong iki lho. Ora. Ayo, ayo. Sojo nyawang liyane. Ayo nip. Apa to? Tabuhane lho. Nah, ora digetak kok ndak. Kakang Patih Sito Paksa. Sampun dangu angin kula nengku panjenengan Kang Mas. Mban, awakmu dadi mban. Mban, kowe iki kok noleh rene. Utane lemu ya. Sampeyan nuturi. Ampun susah-susah Gusti. Peh masalah. Ngono. Lah opo kok ora nek bokot karo pucuk padha kabeh. Lah kok mboso ngadeg kaya bulus Australia. Karo nunggu ana karo ndok ngene. Timpo kaya wong wedok. Lah, ampun susah-susah Gusti. Masalah sikile lah kok meletek. Wah salah. Lah kok sikile dramane meletek. Beki jane sindel apa mlai sudrep lho kok. Masalah. Pripun? Kowe kok mlipi ya?
sih delamane kowe ora mletek ya Mas. Iki ngono sik pelajar. Nggih nggih. Dadi peta iki ora digambar ning kertas, digambar ning siki. Ayo, ayo. Biongban. Ayo, ayo, ayo. Kok wis kapang, kok wis kangen rasane karo Gusti. Kowe iki nyambut utuk ning kene, Duk. Ngomongi. Ora sadi omongi. Ora. Galak kan sampeyan. Sutradara niki aku. Kene. Wah, wow. Reng-reng nang anggotamu mulih kabeh. Takok biyong ban, ayo. Gustimu kok suwe banget ya ban ora kondur ngene ya. Yo. Iki jenenge senenganku iki. Yo. Ya. Ayo temu ni yo. Kok malah guyu. Lah kok malah rombane yo jijik. Lah malah diperingisi aku. Basa kombule malah kayak spring bed. Ayo ayo serius serius iki 5 menit iki wektune. Ya cepet lho. Lah kok ditung iki kok disan. Ayo tul. Gacekane kok enggak. Lho lek niki napa kula riyen. Kowe awakmu muni yo. Piyongban ngono lho. Kok tuku tak cipok borok siswi kok. Sabar to, sabar. Piyongban. Pesuyo. Ya. Sing ngomongi salah sitok, kakean sing ngomongi malah tak didudoi lho. Dudoi ora ketutupan. Lagi bakal meneng ae rumah sakit yo. Piyongban. Nah, yo. Hatiku saja sedih lho. Aku kangen karo Kakang Patih Sidopakso. Sarono, sarono. Bik, gembik sarono. Pun susah-susah Gusti. Ah, api api api. Ya, api meneng. Piye to dikepuk? Tak salah kok ini yo. Mbok kepuk ini langsung kawe. Ayo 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 ayo. Tumbrange ya api ya. Mun susah. Lah piye oleh susah lo. Wis suwe aku ditinggal karo aku perang. Ora perang. Kok susah? Ora perang. Golek tumbal. Karo aku golek tumbal. Aku susah lo. Nggih, mumpun susah Gusti, napa kula tembangne. Mumpun susah-susah Gusti, napa kula tembangke. Jajal tembang apa? Jajal tembang apa? Pupu sing nglongso. Waduh. Pupu sing nglongso. Lho, nyapa kuwi? Nyapa? Setelah istri dari Sidopakso menunggu kedatangan. Iya. Sidopakso offline Jawa ya. Sambil menunggu kedatangan suami yang tercinta, dihibur oleh emban dengan lagu Pupusing. Apa dok? Nelongso cak, piye toki? Dihibur embannya dengan Pupusing Nelongso. Bagaimana cerita selanjutnya? Di sinilah tempatnya. Oke. Ya, Pupusing Nelongso. Nah, nyanyi yo. Dweja Ma gak suka aku. Hei hei gak suka karepmu. Ini nih aja lu ngomong mah disudui atau bakal sate ini mah. Kita gaji oke lu mah. Kita itu wetan nih bujumu. Sarep ya mas. Ya sarep ya. Ya Dweja kumusin lu langsung ya. Nino lari pesen taksi mumpul dua ayo mas ayo jangan masih ikut pari pesen taksi lintangi ngangkoso kowe teka gawe loro marang tresno yuk diajeng Sri Bombok Susu Mawardani mundur-mundur maning mundur yuk serius yuk ing papan kini pun kakang sakwisi kong golek tumbaling projo emas telung plengkung gumolong telung gelung yuk gini pun kakang keprungu pawarto sing ora ngepenake penggalingku kakang loh
pewartas menopo kakang? Apa ya kowe aja etok-etok ora ngerteni? Nanging kedadian sing ndak krungu gawe wirang pun kakang Sri Tanjung. Menopo kakang? Apa bener yen Gusti Prabu Sri Adikrama wis cumondhok ning papan kene? Boten kang Mas. Lho. Yo kene kowe ora kandha bloko. Kula sampun. Lamakane kecenengan kang Mas. Sri Tanjung. Ing papan kene pun kakang belani praja. Jaga katentremaning praja. Yo kene nganti kowe luput. Ora bisa njogo katresnanku Sri Tanjung. Boten kakang. Kula tresno kalian kecenengan kakang. Sri Tanjung. Ojo kowe ndadak goro ana ing sak pangarepanku. Yen menawa kowe wis duweni rasa katresnan marang Gusti Prabu Sadikrama, kowe kandha bloko ya Sri Tanjung. Boten Kang Mas, kula namung tresno kali panjenengan Kang Mas. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Boten jawab kakang. Sepisan maneh ndak takoni. Kowe tumindak sedeng ora? Boten kakang, kula boten tumindak sedeng. Piye? Boten tumindak sedeng. Kowe ra tumindak. Boten kakang. Nyuwun pangapunten kakang. Si Tanjung. Dawuh. Ing papan kene tulus tusing batin anggon kungat tresnani marang kowe. Yo kene kowe gawe lirwa ing penggalipun kakang. Si Tanjung. Wenehi papan panggonan kanggo kowe kandha satrane kowe tumindak sedeng. Boten kakang. Piye? Boten tumindak sedeng. Piye iki mbok antem sing kaya graji digraji sing kaya digraji. Aja mangsamu gedang. Biyong ban. Dawuh kakang. Biyong ban kok dawuh. Oh iya. Kupingmu gragas. Lali lo lali lo. Biyong ban. Kang Mas, kopi Kang Mas gak mungkin perlu ya. Taruh pendor. Pakai daun dorong. Sukan daun dorong. Si kau lagi contohnya blesek. Bingung ban. Sukan daun dorong. Sukan daun. Engko sasui tak kroni lo. Wah sakit. Wonten daun apa? Ing papan kini kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Jur saiki aku bakal takon marang kowe. Apa bener yen Gusti Prabu Jiladikromo wis cecaketan lan sinisian marang Gusti bendaramu? Mboten ndara. Kowe aja geroh. Mboten ndara. Kowe aja ngapusi. Ora ndara. Kowe aja ngapusi. Ora ndara. Ngapusi ora? Ora ndara. Lho kowe iki dadi apa? Kok iso melu-melu iki lho. Heh. Kowe iki dadi apa? Aku nyawi gemes ya. Si Tanjung. Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko, pun kakang bakal paring pidana marang kowe. Ora bakal meneh pangapura. Ing sak kabeh kaluputamu Si Tanjung. Kepecahno kula Kang Mas. Nanging kula meneh menawi lutira kula anggota arum. Ateges kula boten sedeng kakang. Nanging yen lutira kula aku jendangi Mbak. Mak mangklek. Kok aja nangis mak ini. Mbok nyawang, mosok mak e kaya ngene kok mbok e kaya canae kok celengan. Ali kok ngene. Kok aja nangis mak piye. Gusti Putri. Aja nangis Gusti Putri. Ampun nangis. Ampun. Aku melu nangis. Sri Tanjung. Kowe ning papan kene. Kondo kue prasetyo marang pun kakang nanging
kowe duwe paweling. Yen kowe kandha lutiramu anggo darum ateges kowe ra tumindak sedeng. Sak banjure Sri Tanjung kowe kandha yen lutiramu anggo amis ateges kowe tumindak sedeng. Eh Sri Tanjung. Dawuh Kakang. Ya. Tung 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 tung. Setelah Sri Tanjung berpesan kepada suaminya, jika darahnya berbau harum dia tidak selingkuh, tetapi jika darahnya berbau kecing dia selingkuh, dan pada akhirnya malapetaka terjadi di kepatian. Sri Tanjung, Tanjung, tolong Kakang. Pas pada no untuk kedoklah emuran. Hei, gue ngulek gunjung itu sok kerja proto. Ayo ayo, tung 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 tung. Ing papan kiri kuwi kondo yen kowe lu diramu aku dolarum ateges kowe antem ndas. Hei Sri Tanjung, dawuh tinimbang kowe nyepet-nyepeti mlipat ana ing papan kini, waspadalo ruwe becek kowe. Ayo toh sowiken Sri Tanjung. Setelah dibunuh dan pada akhirnya si Debak So akan membuktikan darahnya itu berbau harum atau tidak. Duduk. Biung ban. Biung ban, ban, ban. Walah, keselemu kopoan nih ya. Kebutuh gaji. Sampun jenengan kok teko marang Gusti. Yo kene aku ora teko marang karo aku. Nanging kedadian kowe mangkene karo aku teko marang aku. Ayo. Kula aturi rimbuh Gusti. Mana bakal ngemut. Kula aturi apa? Ngemut. Ayo. Kemari. Bakal tak bukti kisah kabingkan dari negara Rusta. Tanjung. Bikinnya apa tak ada? Bakal tak bukti kisah kabingkan. Eh, pakai uang loh. Pateni bukti. Yudi cemburu. Kades pun dindoro Yumban cepel karo aku. Setelah Patih membuktikan bahwa istrinya ternyata tidak selingkuh dan melihat keadaan Emban ternyata juga ikut andil di dalam kepatian ini, pemegang pusaka ingin membunuh Patih. Akhirnya Patih marah kepada Emban. Biung Ban. Apa cak? Kok apa cok ibi tegi? Napon dorong. Napon dorong. Contongmu bleset neng. Biung Ban. Ing papan kini kowe nutup-nutupi kedadian. Ini.
iso ra iso tinimbang kabeh katut oningkah nang kaya mangkene. Luwe becik kowe uga ndak etolke nyawamu we. Pancen koyo awake dhewe kudu mangkat. Salah. Boy, boy itu king ono ki asine ki ndok ya bledos. Ora. Pak aku rubuhe kuwi panggung mader. Jare piye pala kaya wis jambe ambruk. Eh, kok sik urung wayahe lho, Mas. Kabeh wis tumekaning pati. Setelah istrinya meninggal, embannya juga meninggal. Akhirnya mati nih. Kowe mati apa jagong? Setelah istrinya meninggal dan embannya meninggal, Patih merasa bingung karena hidup sendirian. Akhirnya Patih ikut bunuh diri. Ini kabeh wis tumekane pati. Kalau aku si Tanjung wis tumekane pati. Banjur abdi sing dak tresnani yo wis tumekane pati. Guna apa aku urip ijen yen tanpa ruang, tanpa garwa sing banget dak tresnani. Ing kamangka gandaning garwaku ludirane anggota anu. Nimbang aku guna urip tanpa bojolan abdi. Gusti Prabu Sandika Mukla nyuwun duka ing kathah. Kula badhe nyuwun pamit Gusti Mas. Malah golek guling. Setelah semua meninggal dunia, ternyata adik Sri Tanjung bernama Sri Rezeki. Matamu Sri Rezeki bojoku. Oh, Sri Rahayu. Hadir di kepatian Sri Rahayu. Sopir tuh. Hadirnya datang dan datanglah kesatria tampan. Rahayu. Ketemu dengan Sri Rahayu dan ternyata berjodohlah dia. Enek opoki. Oh. Kok enek kedadian koyo ngene iki kepiye? Enek apa iki? Aku yo ora ngerti. Sampeyan sapa? Aku Joko. Joko. Joko Malelo. Sampean arep nyapa? Sampean sapa iki? Aku adine Sri Tanjung. Sampean? Sri Rahayu. Sri Rahayu. Banjur sampean urip karo sapa saiki lek mbakmu wis mati kok? Aku urip dhewe lho Mas, aku ditinggal mbakyuku. Situ lho Mas, piye iki? Sri Rahayu. Piye Kang Mas? Timbang kowe urip dhewe lebih becik ke bebrayan karo aku ya sudah. Bebrayan kali jenengan? Saman gelem ya. Saestu. Setelah Sri Rahayu. Iki tenan pora. Dan juga satria yang tampan sekali bertemu dan berjodoh, akhirnya datanglah Mudin. Din. Mudin matamu. Aku ora iso nemokne wong mantenan. Bos, ki matine kapan, Bos? Lah wis to meneng koyo anget,
ayam suki kowe. Anget piye malah kaya ngloni kudane le. Yo yo. Wah, wingi jan dadi sutradara bleset tok. Lah iki tak tumpangi tanganku lho kok apa to gendu. Ora roh jawane bener dadekne moden. Milih ora milenial kuwi. Yo Dik, tembange sing kepenak ana panjenengane Mbah Lurah iki yo di meh wis kurban keris ngrotol. Ayo, meh ceklek bos. Eh, Pak. Oke yo, wis yo lim lunal teko. Ngono kok digone sama Rinda. Apa itu? Aku lestari. Akhirnya lestarilah alamku. Alamku. Iya. Nggih. Api lho Pak, iki api lho Pak. Api. Sampeyan nyampur sane JP geng ini Pak, api Pak. Posek ngombe. Alah, kok sing ngombe ciu barang lho. Tak mengi leren lambungmu ki rada kumat aku yo. Dedek. Es bro, lestari ya. Tengam teh. Kok. Sang Dewi Katon Lamlang. Dijarane lho. Betul. Ya tabuhane divariasi. Nggih. Keri dhewe dadinan kaya biasane kae, Mas. Ya. Ya, siap nggih? Siap nggih? Ya, ya ngono, sing tekas ngono maksud, ya. Ya diaturake. Ya. Apa Mas ya tukang dicarane ngono. Oke okay, lho Pak. Terus ya Mas. Siap. Ya. Mbak Kuri kamu mau ama. Yo. Iwang. Yo. Suara suling komandan suarane. Pripun? Kur. Wis rasa. Nek Kuri karo Iwang ki rasa demenono mesti bocah iki mesti wis berkualitas dan berkuantitas. Iya ya. Lho ning paling tidak kan konsep sajiannya beda toh. Gending ya mesti mlaku. Tembang saiki ya mlaku. Oh, saiki sajane selendang biru. Selendang biru. Sae. Biru. Selendang biru. Ya. Atau kemajuan ta iki. Anu, Mas nggo tali kita mboten Mas gak nggo. Betul tali kita. Tali kutang kok, Mas, tali kutang. Betul. Oke, siap. Aduh. Man. Kula tak nderek ajar kali kanca-kanca musik siap ya berarti sampean sing gitar ya
Nggih, dibawa Mas, tali ini Mas. Tali ini bawa Mas. Oke, siap. Oke, oke. Ya. Iki pancen nggih, pancen iki kudu klusak-klusuk itu. Ayo diaturake sepira nadane Mas ben jajal ben pemanasan Mbak Kuri karo Mbak Diwang. Ayo. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning klambiku. Sampun sithik. Wis ya. Wis sithik. Bon. Oh iya. Ya tak ngelang iki malah. Ayo diaturake. Wah, jan. Hebat Mas Didik. Iya. Makasih dari iki jenengan iki hebat kabeh, Pak. Ah iya. Terus ya, Mas. Wah. Nggih, Pak. Iya, 3. Nggih. Wek topel walakan oleh omong. Mbak Mia. Yo, ngene bojone mbamba jupate ridan. Yo. Dadi sing diarani pentas saling melengkapi dan kebersamaan ngeten iki. Kula kali kanca mususi saling melengkapi. Kula kalian panjenengan saling kebersamaannya ada. Niki sinden-sinden nggih ngoten. Saling melengkapi. Saling melengkapi. Melengkapi suaminya masing-masing. Mboten iki ya nek ora rapal kene, kene rapal kene. Lah kabeh rapal wis mudhun kabeh. Ngerti karo mbambane. Wis to tresno iki, Mas. Ling so tresno. Wiso tresno ya. Wis niki catat wiso niki. Pun niku lampun Mas Darnopo pun lihen. Mas Darnopo kulina lima. Lihen. Iki saka dulurku wadon. Ya. Mbak Yati Warung. Oh, Mbak Yati Warung. Kandhat. Ngersake tembang wiso tresno. Lan niki salam kula kagem Bu Care kalian sedulur kula Pak Care. Anu ki Mbak Ira karo Mas Ipin. Pokoke lagu iki pokoke muga-muga iso nyenengne atine kabeh. Kalih padhe kula, Pak. Iya, iya. Masipun Ibu. Iya. Ingkang wonten Bajang. Bajang. Jabang. Oh, Jabang, Pak. Jabang. Nggih. Pak Depo. Iya. Kancanipun Gipsi. Ibu Aja Sri Waras uga ngersake lagu. Bisa tresno. Nggih, iki tak aturake bisa tresno. Iya, Pak. Bisa tresno sing piye, Rin? Rin. Sing piye? Mak ya, ya. Sing ndi ya? Wis tresno. Iya sing kae. Selindro sing kae iku. Sing kae tak bojomu. Oh, ani to, titianipun Mas Senil ngono. Oke, bali kan. Oke, oke. Ya jajal. La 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 la. Terake nggih. Nggih, siap. Wis terso, Mas. Hamang rasa sareng kalian Kusuma Wardari. Yo. Yo. Oh. Yo. Wis terso, Mas. Oh.
Niki pun sawet awis tanggung nggih, Mas. Kegojekan, keguyonan nggih mbok pilih wonten kalepatan kelatih ngatur tandang tanduk Solabowo munomuni sing sajak kurang resepake penggalih. Nyuwun agunging samudra pangaksama. Nggih. Wandene kula lan ugi Mas. Nggih. Mbok pilih anggenipun sowan ngabiyantara dalem tumateng penyanipun Bapak Lurah sak perangkatipun lumeber sedaya warga masyarakat masyarakatipun masyarakatipun dipun sekrup ing dalem ning anggenipun mungkan Mas Eko mugi-mugi menapa ingkang dipun suwun menapa ingkang dipun jangka insyaallah tetap pinaringan ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Bro. Das kula niku pokoke muga-muga ndonga muga-muga warga masyarakat Sambi adoh saka bilahi cedhak rezeki. Amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing delok, selamat sing dodol, selamat sak kabeh. Kupat lepet beten liwat sedaya andum selamat klepon sak gulane Mas. Lakon ketah tutup crita lan lakon. Sembah nuwun, sembah nuwun. Matur sembah. Insyaallah kapan-kapan panggil malih Mas. Oke, Pak Eko. Terima kasih Mas. Terima kasih.